Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kenalkan nama kula Dimas Firmansyah, uji kelas 11 TKJA. Kula badhe maosaken geguritan inggih niki ingkang tema petani. Para petani, mangkat esuk mulai sore, panas udan tetap ditindakake. Orang ngerti rasa saya lali marang kahanane ngomah. Para petani, panas sringi ora dadi sambate. Kesele awak ora dirasakne. Awak adus keringet iku saben dinane. Yen wayah tandur, panas udan ora bakal mundur. Ing wayah gosrok ora eling yen loro koyo. Panase srengenge dadi kanca-kancan. Wayah panen tikus dadi mungsuhe. Kudu siap njaga tanduran. Wong-wongan sawah dadi senjata. Dadi wong tani iku rekoso nyambut gawe. Nanging ora sepiro hasile. Kabeh mau kanggo nyukupi kebutuhan liyane. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.